Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina maulana Muhammad ibn Abdillah, la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para konco-konco jamaah pengaosan kitab Syarhil Hikam ingkang sangat kaula hormati. Alhamdulillah kita saged kepanggih malih wonten ing kesempatan yang kesekian kalinya ing pundi kula kali panjenengan kala wingi sampun dipun aturake bahwa kita tidak pernah lepas dari yang namanya nikmatul ijad lan nikmatul imdad. Semenjak kita terwujud di dunia, kita terkena yang namanya nikmatul ijad. Setelah kita hidup, maka kita dibantu dengan yang namanya nikmatul imdad. Saniki monggo pengaosan kita terusaken. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumi fid dharain amin. Faqatuka laka dzatiyatun. Faqatuka utawi sifat banget karepe sira, sifat bangete butune sira laka kaduwe sira. Dzatiyatun iku bangsa zat. Ai idza sabata tegese ari kalane wis tetep apa anna nikmatil ijad sak temene nikmat lorone mujudaken wal imdadi lan nikmat bantu lazimatani iku kang netepi karone laka maring sira wa annaka lan sak temene sira fi dzatika ing dalem zat sira adamun iku ora ana laulahuma lamono ora ana utawi nikmatul ijad wal imdad iku maujud. Laulahuma lamun ora ana utawi nikmatul ijad wal imdad iku maujud fal faqatu mongko utawi sifat butune sira sifat banget butune sira idzan ing dalem nalikane ki adam zatiyatun iku kang bangsa zat laka kaduwe sira wal ittiraru utawi sangete kepeksa sangete butuh lazimun iku kang netepi liwujudika maring wujude sira lihtiyajika krana butune sira ilal maula maring zat kang nguasani ibtidai wujudika ing dalem kawitane wujude sira wa fi idamati lan ing dalem ngelanggungaken wujudika alaika ing atase sira. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kaula hormati, faqatu kalaka dzatiyatun sangete butuh kula kali panjenengan datang Gusti Allah itu adalah merupakan kebutuhan zati, merupakan kebutuhan sing boten saged lepas saking diri kita. Selamanya kita akan butuh. Saklawase kula kali panjenengan akan terlihat sangat membutuhkan dengan yang namanya nikmatul imdad ijad wal imdad. Artine idza sabata anna nikmatul ijadi wal imdad lazimatani laka. Lek pancene nikmat ijad lan nikmat imdad itu selalu menetap pada diri kita dan kita sudah tahu dalam zat kita bahwa kita ini sebetulnya tidak ada andai kata mboten wonten nikmatil ijad wal imdad. Dadi lek pun kaya ngoten berarti kula mbek sampean niki botone nang Gusti Allah. Niku zatiyah, enggak iso terlepaskan. Sampean dadi wong ndak duwe ya butuh nang Gusti Allah. Sampean dadi wong sugih ya tetep butuh nang Gusti Allah. Ini tidak bisa terlepas dari kita. Niku namanya zatiyah, kebutuhan kita secara zat. Enggak bisa terlepas maksudnya ini. Wal ittiraru dan tingkah darurat, tingkah sangat butuh lazimun liwujudika itu selalu menetap pada wujude kula panjenengan sedaya. Krana napa? Krana kula mbek sampean mulai sik durung ana sampai kajenge ana niki kula mbek sampean selalu membutuhkan dateng Allah Subhanahu wa taala. Niki keterangane sampun sami kali kala wengi. Lakin hadzal ittiraru tapi ne utawi ikilah sangete kepeksa sangete butuh
yakhfa, khafiya yakhfa. Khafaan yakhfa iku samar apa hadzal ittiror ala ghalibin nasi ing atase kaprah-kaprahe menungso. Wa yaghfuluna lan lali sapa nas anhu saking hadzal ittiror. Idza damat alaihim ari kalane dadi tetep alaihim ing atase ghalibin nas apa sihatu abdanihim sehate pira-pira badane nas. Wa kathratu amwalihim lan akeh-akeh pira-pira bondone nas. Tapi akeh-akeh sifat butuh nang Gusti Allah niki kadang-kadang sirna dari akal kita, sirna dari tubuh kita. Kebanyakan kita ini lupa datang keadaan bahwa kita sangat membutuhkan Allah niki kita lupa ketika kita sudah mendapatkan satu kesehatan. Wong lek tepake waras niku akeh-akeh lali. Ya napa karepe lali? Kula mboten niki masih sehat kula eling. Ya akale eling. Tapi ketika dia punya kesehatan, tangannya bisa bergerak, kakinya juga bisa bergerak, niki justru tangan dan kaki niki panjenengan pergunakan untuk kemaksiatan dateng ngarsane Gusti Allah. Kula ambek panjenengan lali. Lek kenikmatan sehat ini adalah merupakan nikmatul imdad saking ngarsane Gusti Allah yang semestinya kalau kita sadar nikmatul imdad ini tidak kita pergunakan nang barang sing melanggar perintah Gusti Allah. Niku jenenge lali. Awake dikei waras, awake dikei sehat, wayahe sembayang ndak sembayang. Tapi lek kongkon bal-balan cakang, lah niki jenenge nuwun sewu. Niki lali nang nikmatul imdad saking ngarsane Gusti Allah. Awake dikei waras, dikongkon sembahyang ngaras-arasen. Padahal itu perintahnya Allah. Tetapi lek ono perkara maksiat sampean ono ndek ngarep. Lali niku jenenge bahwa kenikmatan ini sebetulnya datangnya dari Allah Subhanahu wa taala dan kenikmatan kesehatan ini sebetulnya diperuntukkan ibadah, duduk kangge maksiat. Ngoten lho. Nun sewu kula lek ngomong ngeten iki lepas dari hukum dulu. Artinya keharusan kita seorang manusia yang selalu mendapatkan nikmat saking ngarsane Gusti Allah adalah harus pandai-pandai bersyukur setiap saat, setiap waktu. Lek mboten pandai bersyukur, kula kali panjenengan iki jenenge lali. Lek pun lali, ya rumoso awake ndak butuh nang Gusti Allah. Wa kathratu amwalihim, kadang-kadang wong lek ngrasa duwe akeh niku lali. Kalau kekayaan yang kita miliki ini sebetulnya adalah saking ngarsane Gusti Allah. Lali mpunan kula kali panjenengan. Kalau kenikmatan ini ndugine saking Gusti Allah. Jadi akhirnya duit yang kita miliki, kekayaan yang kita punyai, ini tidak diperuntukkan jalan-jalan yang baik, tetapi kita pergunakan untuk jalan-jalan yang melanggar datang perintah Allah Subhanahu wa taala. Iku krono lali. Akeh-akeh menungso niku lali. Selagi dia banyak harta, selagi dia masih dalam keadaan sehat, akeh-akeh lali. Makanya wonten ing hadis, mari kita perhatikan, kita berhati-hati akan datangnya perkara 5 sadurunge perkara 5 sing liyane teka. Nggih terkenal kados wonten di hadis irtanim khamsan qabla khamsin niku. Kita diperingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya ngati-ngati. Napa kok ngoten? Kuatir kula kali panjenengan iki lali. Kalau kita ini selalu membutuhkan nikmatul imdad. Lek menungso niku pun urip, maka kebutuhannya adalah nikmatul imdad, nikmat bantuan saking ngarsane Gusti Allah. Lho lek pun lali fayaghibuna, mongko padha lali sapa nas. Hina idzin, mongko padha sirna sapa nas. Padha ngarani ghaib sapa nas. Hina idzin ing dalem nalikane iki tamat alaihim sikhatu abdanihim wa kathratu amwalihim. Sirno an sifatihim saking sifatin nas adzatiyah kang bangsa zat. Napa sifat sing bangsa zat? Sifat sing bangsa zat adalah
butuh. Menungso niku mboten saged mboten butuh. Kabeh menungso niku butuh. Lho lek duwe akeh niku kadang-kadang lali. Lek duwe wonten niku kadang-kadang supe. Mboten eling datang Allah Subhanahu wa taala kita enggak ingat. Fayuridu. Nah, ketika kula kali panjenengan sudah melupakan bahwa diri kita punya sifat ittiroriyah, sifat butuh temen nang Gusti Allah, sifat sangat membutuhkan pertolongan Allah, maka Allah kadang-kadang mengingatkan kita. Carane fayuridu moko nekaaken sapa Allah alaihim ing atasin nas asbabal ittirori ing biro-biro sebabe kapaksa liyudzakira trapun ngilingaken sapa Allahum ing enas zalika ing mengkono-mengkono sifatihim adzatiyah. Allah nekaaken datang menungso sebab-sebab yang menjadikan mereka itu tampak butuh nang Gusti Allah. Allah mendatangkan sebab-sebab sifat, menampakkan sebab-sebab yang menjadikan mereka niku ketok butuh nang Gusti Allah. Napa niku? Kayak coba. Lha lek wis dicoba niku biasa atine muni Allah. Kadang ndak tahu maca istighfar, malah maca istighfar. Ngoten nggih. Niku menungso. Lek sik durung kena coba mboten krasa menungso niku. Kayak dene tiyang merasakan terangnya lampu, dia enggak akan bersyukur kecuali setelah lampu itu padam. Lek wis padam krasa bahwa padam ini adalah merupakan bencana. Setelah padam hidup lagi lho, hidupe lagi niki kula kali panjenengan akeh-akeh muni alhamdulillah. Pada saat lampu padam kita mengatakan astaghfirullah. Iku gedokan saking Gusti Allah niku. Qala rahimahullah taala wa nafa'ana bi ulumi fid dharain amin wa wurudul asbabi. Utawi tumekane biro-biro sebab ila asbabil ittiror maring biro-biro sebab kepeksan. Wahia utai asbabul ittiror al umuru iku pira-pira perkara al qahriyatu kang bangsa nyereng, kang bangsa kepeksa min maradin bayane saking lara, wajuin lan luwe, wa atshin lan ngelak, wa harrin lan panas, wa bardin lan adem, wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono al madkur iku mudzakiratun kang padha ngelingaken apa wurud laka urudul asbab laka maring sira bima ing barang alba utai ba zaidatun iku tambahan. Lek ba zaidah niku berarti mboten wonten maknane, artinya kalimat yang dimasuki oleh ba itu sekaligus langsung menduduki sebagaimana menjadi makmul daripada kalimat yang sebelumnya. Bima ing barang alba utai ba zaidatun niku tambahan au bimakna lam mutlaq ngangge makna lam. Khafiya kang samar apa ma alaika ing atase sira minha saking alfaqah. Alfaqah ditegesi banget butuh wal ittirari tegesi banget butuh. Dadi lek ngoten wurudul asbab mudzakiratun laka bima khafiya alaika minha. Tumekane pira-pira sebab sing rupa sababil ittiror, tumekane pira-pira sebab sing ndadekno kula ambek sampean iki ketok nemen butune nang Gusti Allah, itu sebetulnya mengingatkan kepada kita akan sesuatu yang sering kita lupakan. Napa yang sering kita lupakan? Nggih, butuh nang Gusti Allah, Mang. Jarang tiang niku punya perasaan dia membutuhkan Allah niku jarang. Mesti nek dagang hitungane ya kalkulator. Barokah niku mboten wonten. 1 tambah 1 ya tetep loro, 2 tambah 2 tetep 4. Ini yang manusia sering melupakan. Akean laline menungso dateng ngeten-ngeten iki. Samar. Koyok-koyok wis ndak butuh nang Gusti Allah. Dikei lara titik des astagfirullah. Dikei coba titik astagfirullah. Kok ndak anak coba rasane ndak kira muni astagfirullah niku. Barang pun dikei coba mulai muni astagfirullah. Sakderenge wonten coba ndak muni blas. Mboten muni astagfirullah. Keluwen sing katene dipangan mboten wonten malah eling nang Allah. Duh ya Allah. Awake iki itu sapa nang pangeran?
Lah menungso lek bunga terus akehan laline. Mboten eling nyebut mboten kira. Sok-sok kadang-kadang menungso niku lek pun kathah menerima nikmat saking Gusti Allah, kadang-kadang lali bahwa nikmat ini datangnya saking ngersane Gusti Allah. Akhirnya nikmat yang dia terima digunakan pada jalan yang tidak semestinya. Dikai sehat awake malah dikai sakliyane ibadah. Gai sembahyang mo sing enak. Lesan niki nang Allah dikei waras iso cetha muni apa-apa guneman enak rungonane, justru malah cangkem kula kali panjenengan digawe pisuan. Cangkem kula kali panjenengan digawe ngakali wong. Cangkem kula kali panjenengan digawe ngilokno wong. Cangkem kula kali panjenengan digawe nukari wong, tukaran karo wong padha Islami. Ini namanya lupa bahwa nikmat ini sebetulnya dari Gusti Allah. Kaya tiang pegawai ngoten lho, dikai mobil nang atasane, itu masa akan digunakan untuk kepentingan lain. Nuwun sewu Pak Camat niki dikai jatah mobil nang pemerintah. Lho mobil dikai pemerintah ini terus digunakno kangge keperluane keluargae dhewe. Digunakno keperluane sesuatu yang tidak ada berkaitan kali kepemerintahan. Niki napa mboten izin kula kali panjenengan nang Gusti Allah lek modele kaya ngeten. Itu masih belum seberapa. Sing paling nemen dikei jatah mobil nang atasan justru ditabrakno montore. Tidak digunakan dengan semestinya. Nikmat-nikmat yang telah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kongsen. Taruhlah tubuh kita ini adalah mobil dinas. Masa mobil dinas ini akan kita gunakan untuk perbuatan yang maksiat? Kan boten. Masa barang-barang dinas yang datangnya dari Gusti Allah ini kita pergunakan untuk melanggar perintah Gusti Allah? Tidak. Tidak pantas. Andai kata kita gunakan seperti itu, boten pantas. Lah, kula kali panjenengan lali lek niku nikmat saking Gusti Allah, akhirnya digawe sak karepan, digawe ndak ketemu karuane, digawe melanggar perintah Gusti Allah. Lek ana larang, lek ana perintah Gusti Allah ndak dilakoni, lek ana larangane Gusti Allah justru dilanggar. Ya dengan menggunakan tenaga, dengan menggunakan kesehatan, dengan menggunakan kekayaan yang mestinya aslinya niku ndugi nih saking ngersane Gusti Allah. Nami lo kula kali panjenengan mandar muga nang Gusti Allah niki ndak didadekno wong sing lali. Didadekno wong sing selalu ingat dateng ngarsane Gusti Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Dan dijadikan orang yang selalu ingat bahwa semua kenikmatan-kenikmatan yang kita terima menika ndugine saking ngarsane Gusti Allah. Apaan pekeling niku? Asbabul ittiror niku. Ya kata kayak luwe, kayak loro, ngelak. Yang lek pun ngelak niku malah eling ya Allah, cek pekake rek. Gorokan ngelak rasane tapi ndak nemu banyu lho niku baru eling nang Gusti Allah. Jadi datangnya musibah ini ojo dianggap musibah sing teko. Sing apik lek wonten musibah bala rupa napa mawon yang datang kepada diri kita, mari kita anggap ini sebagai cambuk untuk pengingat bagi diri kita. Cambuk peringatan kangge awak kula kali panjenengan sedaya. Peringatan iki. Peringatan. Mengingatkan kita dengan sesuatu yang tidak pernah kita ingat-ingat. Fa idza kuntamu ko arikalane wis ana sira iku fi ghaflatin ing dalem lali anitirorika saking hajate sira adzati kang bangsa zat wa auratalan nekaken sapa Allah alaika ing atase sira maradon ing penyakit au fakron utawa ing kefakiran itararta mongko hajat sira ilaihi maring Allah. Nek kula ambek sampean wis lali nang Gusti Allah saking sifat kepeksone niku wau. Biasa nang Allah dikei loro, dikei fakir. Lek wis dikei fakir baru ngerasa butuh. Lek wis ngerasa butuh wa dhaharat lan pertelo laka maring sira apa sifatuka. Sifate sira adzatiyatu kang bangsa zat ba'da angkanat ing dalam sakwise oleh ana apa sifatuka dzatiyah. Mughototan iku kang den tutupi angka saking sira bisihati kelawan kesehatan wal jiddati lan kesugihan. Ati kula kali panjenengan lek pun dikei peringatan loro
Dikai fakir nang Gusti Allah biasae lho, biasae moro ketok botone, nyebut moro. Allah, Allah, Allah. Pirang tahun. Ndak tahu nyebut niku pirang tahun. Ya mek sembayang tok. Ngrasakno lek barang niki teko saking Gusti Allah niku mboten ngrasakaken punan. Baru setelah dikai coba blek eling Allah. Iki jenenge coba iki saking ngarsane Gusti Allah. Ngoten. Akeh-akeh sing nutupi niku kesehatan. Akeh-akeh sing nutupi niku kekayaan. Pokoke kenikmatan niku biasae nutupi nang kesadaran kula kali panjenengan. Lek sengsara akeh-akeh mengingatkan kepada kita bahwa kita ini selalu butuh bantuan saking Gusti Allah. Jadi gampangane nggih nuwun sewu. Lek ana coba teko panjenengan ojo susah. Karena ini sebetulnya adalah peringatan saking ngarsane Gusti Allah. Tapi lek ono kenikmatan kula kali panjenengan harap berhati-hati. Karena setelah terjadinya kenikmatan itu biasanya akan terjadi sebuah pelanggaran karena kelalaian kita. Sakbatane kula kali panjenengan sugih biasanya mari sugih ku ono lali pun nang Gusti Allah. Soale lek sugih niku saged ngeten. Ngeten saged ini saged semua keinginannya akan terpenuhi. Niku lek tiyang sugih, lek tiyang waras nggih ngoten. Pin mlaku mriko saged, mlaku mriko saged. Mlaku mriko saged, barang wis lara mboten saged. Kita akan terhalang oleh sakit kita. Karena kita sudah terhalang oleh sakit kita, maka biasanya kula kali panjenengan lali. Sifat lali memang hilang. Kita akan menjadi sadar. Bangun dari kelalaian kita. Akhirnya kita menjadi orang yang sadar bahwa semua ini adalah Allah yang kaya, lan kula so panjenengan adalah yang sangat butuhnya pada bantuan saking ngarsane Gusti Allah. Fatakumu hina idzin, fatakumu mongko jumenengi sira hina idzin ing dalem nalikane iki itororta biakil umbudiyati kelawan hake dadi kawula. Lek pun awak niki dikei perhatian nang Gusti Allah, perhatian loro, perhatian fakir, niku nggih. Niku akeh-akeh lho, akeh-akeh. Kula kali panjenengan moro iling. Lek wis iling niku ngeten munine. Iya sih. Sabene aku sugih saiki malah ndak duwe. Ya apa rek? Biyen kanca-kancaku nang aku gati kabeh. Saiki ternyata kancaku ndak ono sing nyopo nang aku. Biyen kancaku lek kewethu aku uluk salam. Saiki ndak ono sing uluk salam. Biyen kancaku lek kewethu aku ngangkat tangan hormat. Tapi saiki seto jabatan kuwi entek kancaku ndak ngreken nang aku. Turunnya jabatan panjenengan niku. Niki. Itu adalah merupakan sebuah peringatan. Dadekaken kula kali panjenengan iling. Iling nggih ngrasa lek awak niki pancene wis ana apa-apane. Berarti awak niki dihormati wong krana niki nih. Dihormati orang karena ininya, karena pangkatnya, karena kekuatannya. Wong-wong kuat niku lek sik kuat. Diwedeni nang wong. Kuwatir wong digepuk, kuwatir wong dibacok. Bareng wis tuwek, sapa sing katene wedi? Wong sampean wis ndak duwe tenaga. Jadi kita niki bisa menjadi orang yang menguasai orang lain selagi kita punya sesuatu yang kita andalkan, yaitu kesehatan. Dan ingat, kesehatan ini kebanyakan akan menghalang-halangi kesadaran kita. Siji kali kepikiran, fakir, loro, niki aken ngilingno nang awak kula kali panjenengan ketimbang ngelalekaken. Dadi lek diangen-angen koyok-koyok lho, enakan tekane ketekan balak ketimbang ketekan nikmat. Soale lek ketekan balak nek donya akeh-akeh apik marine. Tapi lek ketekan nikmat, lek tiange mboten kuat, akeh-akeh bisa menjadi lacut hanya karena kenikmatan itu. Bisa jadi orang yang bersalah datang ngarsane Gusti Allah karena kenikmatan yang disalahgunakan. Timandar muga kula kali panjenengan sedaya umpama nang Allah dipun paringi coba, semoga hati kita dijadikan hati yang punya anggapan bahwa coba niku adalah merupakan sebuah peringatan saking ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Andai kata diberi kenikmatan, semoga kenikmatan ini bisa kita terima dan kita jalankan, kita nikmati dengan berhati-hati.
Kita lakoni kelawan sing sangat ngati-ngati. Kersane mboten tumiba datang maksiat mergo kenikmatan kala wau. Lale oleh musibah mandar muga kula kali panjenengan bisa menjadi orang yang mampu memberi pandangan bahwasanya musibah ini sebetulnya adalah sebuah peringatan saking ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Qala ba'duhum wa tadfa'u wa tad'ulan donga sirang Allah Subhanahu wa suci Allah birab idzalika kelawan ngilangaken mengkono-mengkono ittiror. Kelawan ngilangaken mengkono-mengkono ittiror angka saking sira. Lek wis eling awake kena coba saking ngarsane Gusti Allah biasa ndonga nang Gusti Allah Gusti. Kula rezeki niki kok mboten koyok singen. Nek singen kula sewengi niku iso le dhuwit 100.000, 200.000, iso 300. Sakniki kok mboten. Ya Allah, balekaken malih Gusti rezeki kula yang telah amburadul. Kembalikan ya Allah semua rezeki yang telah panjenengan berikan kepada kami. Ku malih njaluk nang Gusti Allah. Nikmat-nikmat sing ilang, baik nikmat kekayaan, nikmat kekuatan, nikmat kesehatan itu krono wis ilang biasa dijaluk malih. Kok tunggale wong loro niku sing ditakokno niku sing dibutuhno napa wong loro. Waras duduk dhuwit. Ono tiyang loro tumor ndek ndase kuwede. Sampeyan takoni sampeyan kepengin apa, Pak? Dek mesti jawab aku ndak kepengin apa-apa. Aku mek kepengin penyakitku waras. Wong mari dagang bangkrut, utange akeh. Apa sing dikepengini sampeyan takokno? Paling jawabe, ya Allah, aku kepingin kekayaanku kembali lagi seperti dulu. Jadi kira-kira aku iso nyauri utangku sing wis akeh iki. Penjaluke nang Gusti Allah dia mau meminta, dia mau berdoa datang Allah Subhanahu wa taala setelah dia menerima teguran sing berupa ittiror, butuh nang Gusti Allah. Berupa kemelaratan, berupa kesakitan dan lain sebagainya. Mila kula kali panjenengan mandar mugi dados tiyang ingkang saged menerima cobaan dan bisa mengatur kenikmatan dengan sebaik-baiknya. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, sakmenten ingkang saged dalem aturake, hadanallahu wa iyyakum wa afa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.